Ana sing sare. Sing sare. Amendino kok enenge mung muring-muring karo sapa-sapa dimung suwi. Wis saka ngomah sangu nesu. Wong wis pilih-pilihane dhewe. Kowe kuwi sing milih ra. Lah ra arep tak entuke pegawe negeri kowe malah salah pilihan to. Sing milih kowe. kok kaya ngono. Karo mantu ra entuk omong-omongan kira ya kowe kuwi. Lah piye kok? Lah eneng masalah apa karo mantune? Garepku arep tak entuke pegawai negeri, kene malah ngentuke sopir. Lah sopir kok nek pegawai negeri? Lah aku ora dadi ora omong-omongan. Lah ono ke lho. Aja omong-omongan kae nggon tulisan ke dilarang bicara dengan sopir. Nganti ndi anak siji kok ora omong-omongan karo mantuku ki. Walah. Lah kira peraturan ning jero bis. Peraturan nalikane nyopir kuwi iki ben ora ganggu. Ora ning tulisane nalika nyopir kok dilarang bicara dengan sopir. Nganti ndi anak siji kok ora ruruan karo mantuku aku. Lah nek kok cok ngerokok bareng? Wah, jenenge gur ngerokok ora omong-omongan kuwi kok. Wedangan ya bareng. Oh, ning bisu. Aku anggar arep omongan kelingan dilarang bicara dengan sopir. Oh iya, aku meneng wae. Nganti ndak anak siji ora tau omongan karo mantuku aku. Wingi tetep ya kongkonke ya ora omongan. Iki jenengan ki salah paham dulu, Mbak. Karepe dilarang bicara dengan sopir iki ketika berada di dalam kendaraan nalikane numpak bis. Lho niku wis diterangke kuwi. Ora kok pas hari-hari biasa ngene iki omongan ra masalah arep profesine sopir. Jane nggih pun kok jelaske ning bocah niku wis ya berarti saking lendongkol. Nggon bis ki tulisane ora neng nalika nyopir utawa nalika wedangan. Pokoke dilarang bicara dengan sopir. Tenan nganti ndak anak siji ki lho kaya blangkem menon mantu aku. Wis karep mbah kesel kandhane. Ate kok anggere kentekan rokok kok kae gur nyolong berarti jenengan ki. Nyolong gone mantumu. Nek ora omongan jenenge kok njupuk ya. Lah aku tak pilih omongan katimbang njupuk orang kondo. Heeh. Non dilarang bicara dengan sopir kok aku ora nggugu tulisan kok ndarani ora iso maca. Wis kowe dikandhani ora nggugu-nggugu. Gah nek dikandhani ndak kaya mentrok. Lho kok kaya mentrok? Pakai mentrok tak kandhani. Ya. Wis rasa ngono kuwi. Kula nuwun Mbak Cange. Monggo, kula ya kula nuwun nang kene iki. Wah, terangane enten sing dandan-dandan. Lah iki dandan lampu iki. Nggih monggo diskecake. Nang anu wuwung sisan ya le ora. Ora dandan wuwung. Malah kon penekan wuwung ora. Ngaturke panuwun Pak Ne. Iya Bu Ne. Awak dhewe tekan kene. Iya, Sen. Nggih. Matur wonten kersanipun panjenengan Bapak Bimo. Aku ditimbali saka panjenengane lho Mas. Oh, Pak Bimo. Nggih. Oh iya. Matur nuwun, kula wis disuwanke rene aben ajeng kalian masyarakat payak. Nggih. Payak apa payak? Payak. Aya. Beda lho. Anggris medun piyungan. Sret. Ngono iki karo munggah pathuk sret. Ngono kuwi apa-apane beda. Oh, lah kok beda? Wah, piyai kene iki kuning-kuning. Oh iya. Anggris munggah pathuk ngono ki golek wong coklat kuwi angel. Ireng-ireng kabeh. Wis wilayah ngono. Lah yo jenengan iki niki sampel Bapak Ibu, sampel saking mriko. Oh, lah iya sampelnya kaya ngene iki. Ning anggere medhun saka piyungan sret aku numpak bis ku ambune plek ngono ki sik dhewe brambang goreng. Brambang goreng. Tempe goreng. Nah, terus mulan neh terus daging goreng. Merono meneh terus gudeg. Ning anggere munggah piyungan pathuk sret ngono. Ambune? Apa? Godhong telo. Terus kok ngetan sithik ki letrong. Kok letrong? Lah kon ngengu sapi donan wong kono. Kok anggepe nek kene iki ora. Lah ya mergo sampean ki wiwit cilik ki dipakani godhong telo, godhong manding. Tak kira sampean wiwit cilik pakani letrong. Mboten. Lah kuwi terus rambutnya keriting kaya ngene mergo kuwi kan godhongan. Endi sing kriting kok. Lho kuwi lho. Iki jejeg. Lah kuwi lho. Kok ngerti-ngertine kowe iki. Kok ngerti-ngertine. Lah tak sawang saka kene lho, Pak Ne. Aja ngomongke rambut. Lah ngopo? Zaman cilik aku. Pripun, Mbah? Pokoke sing sak usiaku ki mbiyen ki rambut ki bodolan ki payu didol. Oh, lah nggih kaya Rambut sethithik kowe iso dijolke lawuh. Mula mbahku mbiyen ki angger sesuk ki pon pasaran ngandring ku le jungkatan bunga iki mempeng banget. Wah, anggere entuk semene iki mbahku nganti gundul ki entek dijolke beres. Entek dienggo mangan berarti ya, Mbah. Kowe kuwi rambut kenceng lho anggere. Berarti iki segala rambut ki bisa dijual to? Iya. Tegese iki rambut sing ireng rambut terus ki- dadi wan barang kuwi lho. Iya, sing rambut nggon ndras. Nggih.
Lek rambut ki yo mestine saka gondes kok ya. Lah wulu sumbu ki men sindek ra payu. Lah nek kepengin didol tak keroke. Wah, ora. Berarti nek wong gondrong ke sugih ya, Mbah. Ya nek biyen nek saiki Biyen. gur tumo. Sugih tumo. Tone barang ki ya sing aneh rambut ki mencoke ning ndi-ndi ana sing ora duwe ndras ning duwe rambut. Napa, Mbah? Ora ono. Duwe Apa? nek ora ndendas kok ndek rambut ki ya ora ono. Jagung ki apa ning ndras jagung? Neng rambute. Kayak jenenge dudu rambut jagung. Lah apa? Kayak jenenge kawul. Wah, krak kowe kuwi nek sing ngarani rambut jagung kaya rambut. Heeh, ya kaya rambut kok ya, Mbah. Iya. Aneng sing duwe rambut ya ora duwe ndras. Apa? Lah rambutan ki apa ning ndrase? Nek ora rambutan sanes rambut tambahi tan. Panjen bojoku nek tak jak omong-omongan suarane kaya mobil. Lah nggih. Apa? Atos. Kok atos piye? Atos piye to, Mbah? Lah ya mobil atos sing atos suarane ki atos ora tau rukun karo aku. Oh, dadi atos. Kok atos piye? Lah mobil ki ora ning sing merek atos. Artos. Oh, Artos. Artos ki apa? Artos ki ya arti. Oh, Nek Artos ki ana sing merek mobil Artos ki ana. Oh, ana to. Nek ngono Artos tak kira nek sing nang Magelang kae. Terus bojoku ya wis tak openi. Kayak hotel. Kayak hotel Grand Artos Hotel. Kok pengalaman kowe karo hotel-hotel? Pun tau liwat terus maca. Liwat kok ya, Mbah. Lah kok iso jelaske? Lah kan kok ancer-ancere Grand Artos Hotel kae nganan. Oh, ora ngono kuwi ancer-ancer kok. Iki sampean ya wis tau rono. Wis aku turu nang kono. Wah, kebuak wis gandeng. Bayare pira Pak ning kono? Ora bayar lah turu ngempere lho aku guran. Sakake men. Kok mesake lah Tak kira nek terus nginep ngono kok. nginep apa iki wis tau tak jak nginep nang hotel sekesuk ora metu tak kira nang kekunci nang kamar mandi ora iso buka. Lah kayak iki terangane iki lek ngunci iki utawane buka gur nganggo sik kertu kae ya Pak ya. Nganggo kertu gek templeke angger cocok Oh, nang lah iya. dhewe. Lah kowe tok oglek-oglek lah nganti Lah ra sempal. ngerti kok ya. Wong desa. Yo, rumah sane sampean ki kutha ngono po. Lah kepiye suguh bubur nek kono iki sarapan. Karo rempelo ati digoreng kae. Nggih. Lah tanggoku ki ya wong pengalaman. Ya. Kuwi angger tek ngono ki rempelane ki tugel dimplok lep. Lah kuwi angger tek ngono ki rempelane ping gulung. Angger tek ngono gulung Mencelat ngono. Aku ki memangan bubur nganti entek bubur ki rempelane gluprut bubur kae. Lah kok kancaku ki ya mestine ngerti nek aku wong desa ora iso bersendok. Mlebu ngombe lah aku terus tak cekel wae rempelo ki cek ngono. Lah ki terus wae metu, "Ah nggih ngoten mawon, Pak." Ya aku ya ngomong lah nglawan nih aku ya Lah ngomong. kene ya luwih katrok katimbang aku. Ngolok-olokne saka gunung. Ya ora apa-apa carane dhewe-dhewe, alame dhewe-dhewe Lah, wong nggih. urip. Bareng adus kene. Hah? Nggih. Metu ki melosoh kabeh. Melosoh piye? Lah kan Lah kayak iki kleru kok ya nek kucing. jero ki ra ono ngene iki. Nek ngene anget, ngene panas, ngene Kene adem. adem. Nggih. Lah dijengatke nggon panas wis terus kene iku. Lah metu ki mbron-broli mak ora. Garing Desa. bubuti. Lah kowe kok alus men aku ngono. Garing bubuti kaya. Sesuk ora sang nginep nang hotel wegah Ora aku. turu nang pom bensin kuwi malah kepenak wis. Ora pom bensin lho. Wong desa aku ki jan tenan nek lelungan ki sing tak wedeni karo bojoku ya kuwi. Pripun? Nang yoja pertama ki le alok ki medhun saka ngebis. Kebis. Pak, rene oto. Ngopo? Ana jaran mlayu ki katutan androng. Kae ora katutan, kae geret. Geret. Ya ora ngerti kok ya. Ngertine Karena nek ketok pikir ngono nek andonge. ndi aku kejaan to. Ngertine jaran mlayu ki katutan androng. Ki pancen geret. Ana sepur lewat. Po. Buantre lho kok ndlosor wae buantre kaya ngono nek ngadeg. Ya ngadeg ya ngembruhi bathukmu kuwi aku ya. Aja kok umumke to Pakne. Iya. Ya aku ki rumangsa nek aku ki wong desa. Ning saiki rak ya cara menganggo ki wis pernah to. Lah iya wong kowe iki ya tak tukokke barang-barang Lah komplit. iya iki nang ngono kok iki. Werna pokoke esuk. Jareke kabeh mbok tukokke ya. Wah, penganggumu wis to esuk ki nganggo parang rusak. Ah. Sore ki nganggo sida mukti. Terus bengi rasah nganggo-nganggo. Tegese nganggo baju tidur, Oh, ya, mosok katok, nganggo ngono. jare. Rumasa ora nganggo nyepaki kowe ngono kok piye? Wis tuwa kok ora. Loh, lah kok ya jotore tok nganggo jare iki lah kok nganggo apa? Wah, bengi ki ambune goremasan lenga putih. Ya ora apa-apa nih kudu tresna bekti karo garwane. Wah, Nggih. terus apa? Lah aku ki turu karo bojoku kaya ngeloni apotek rumah aku wis.
Gua angger tak walekno gegere wis lorek. Angger tak jajari kelakepan, wah anu kebul ngono. Lah to wurung. Mbok ora usah ngono kuwi awake dhewe wis padha. Nah, neng ndi kuwi arepan? Neng kene engko nek aku ado karo kowe adem panas kowe. Ngrumangsane awake dhewe wis tuwa iku kudu malah guyub rukun. Lah iya. Ning ndi wong loro. Menikmati masa tua kok. Ah iya ngono iku lho. Jare tekan kakek ninen-ninen ngono kae. Kowe donya tekeng delahan, dadi tekan bumi iki kudu wong loro. Aku mbiyen ki dek dijape karo bojoku iki. Nggih. Ki ya dijanji karo Pak Naib. Ayo. Waluya nggih Pak Naib kowe ndek bojo. Nggih. Arepane wong ayu lemu kowe putih kowe ora sah kowe kepencut. Nek yo ngene lho Pak Ne. Mau kowe ana sing takon lho enten mburi iki. Wiyaga iki rak ya ning siji loro sing do mbecekke rasa ning mburi. Nggih. Moko siji ning kamar mandi. Lah sing ditakokke dalange. Iya. Nek dalange sewengi nutuk iki nguyuh ora. Enek dalange ki ra alate ra digawa. Dadi Ya digawa. Oh digawa to? Gawa padake wong urip. Oh, tak kira ditinggal. Oh, lah ngadep wadah aku ah. Maksud lo? Nggo ngejok. Iki tak nggo iki tak isine iki iki ana saringane. Oh, aku dadi sing wis Engko tak guak nang kene kan ana saringane, engko dadi wedang tak ombene. Ngono kuwi. Mulane iso bagas waras. Lah sampean ki katimbang duwe gula ya ta kuwi lho bate Pakne. Wah, diomongi kok zaman biyen ki beda karo saiki. Ayo, critakno ora apa-apa dari pengalaman zaman cilikmu. Anget awake ya ta, watuk pilek, obate ku ora ning apotek. Wah, nek cah saiki ngono anget awake ngono le nari ibuke. Piye, maem bubur ayam ya? Apa maem sate? Ayam panggang. Nek jenengan dhisik. Aku mbiyen iki kan wong ra duwe. Mlethek nang gripan awakku mebul panas kan gelasku cuma mumet wis kaya modar rasane. Mbokku ki le nari mengene, kepiye le dingake gendrenge main padang ya? Apa dibuka lawange men isis? Lah mbokku metu tak kira ki ya golek panganan meng nari. Apa kepengin itu? Ayo kok sederhana banget nek dhisik ki aku ya ngerti kowe mari kok. Tur jaman biyen sak umur kula nek cara Gunung Kidul. Penyakit sing permanen iso entuk KTP ki nek wis gudiken. Mosok iya. Weh nek takono sing gampang nek ora percaya. Lah napa nggih? Napa nggih, Pak? Neng kelurahan ki anggere wis gudiken urung nek didelok sikile, oh iya wis tatu las-lasan gek KTP nek nganggo isik mulus wis gudiken sik ngono. Oh penyakit dikon. Lah kok sarane gudiken. Diomongi kok.